asik, pasti asik. Aku ono ing kene caping gunung sekane jagung caping gunung kemulan sarung. Iya. Iku bener apa ora? Bener. Sik to, mosok caping gunung kemulan sarung. Lah kepiye? Sing kemulan sarung iku Mbak Jihan karo Mas Wahyu. Aku mbek awakmu ya iso. Ora kamot, sarung siji goran badhe malah bedah. Ora apa-apa. Oh, modelanmu wis swidak. Ukurane sing gedhi sing XL ngono kae. Oh, sing gedhi. Tapi durung kelakon Nduk. Kemulan sarung karo awakmu ya durung kakon belas. Ya aja ngono to, engko ning mburi ae. Aja kondo-kondo ning wong ning kene ya. Ya wis, tak teni ya. Iya wis, ayo diterusno, Nduk. Lanjut. Heeh. Sakure bisa nyawa gunung desa dadi rejo ini rangga ilang jroning praja larang lapang. Sugeng Dalu pasti asik. Sugeng Dalu para rawuh kagem Bapak RT Bapak Gunanto. Sugeng Dalu nggih. Di
Bapak? Iki ning umane Bapak Bapak sinten? Porsan karo Bapak Ibu Porsan, Sri nggih. Hidayati. Heeh. Domersani. Heeh. Dangdut Armada Musik. Iya, ning kene Nduk, pokoke dulur-dulur nang kene suga guyub rukun. Ya aku seneng karo dulur-dulur kene do melekan kok nganti ngasih lagu-lagune lebar lho ya. Nggih, heeh ibu-ibu, bapak-bapake. Iya. Padha seguyub. Kae tangga-tangga. dulurku Mas Gun di sapa sik Mas. sing duwe pamundhut lagu iki? Mas Gun, Pak RT. Pak RT. Heeh. Nggih. Saben gunung tak gawa tekan ndi-ndi. Iya wis ora apa-apa Nduk anyen wis kadung ngono kuwi. Wis kadung. Angger obaten teh anyen ngono kuwi. Enjih. Ya wis ayo diterusno aja suwe ya. Sakar bisa nyawa gunung desa ati rejo yeni hara ilang jroning ngapraja lara Jo. matur suwun. Heeh. Dikai apa Nduk awakmu kok matur suwun? Yo mau no. Heeh, dikai. Piye piye? Aja ngono-ngono.